Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbah wa bil islamiyya wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Munafiqun ayat 4. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma' liqaulihim ka'annahum khusubun musannada. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma' liqaulihim ka'annahum khusubun musannada. Ka'annahum khusubun musannadatun yasabuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fahdharhum. Ka'annahum khusubun musannadatun yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim humul aduwwu fahdharhum. Humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Wa idza qila lahum ta'alau yastaghfir lakum Rasulullahi rawau ru'usahum. Wa idza qila lahum ta'alau yastaghfir lakum Rasulullahi Lawau ru'usahum bara'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Rusahum ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum
la yaghfirallahu lahum inna wa la yatil qaumal fasiqin Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa idza ra'aita ta hum wa idza ra'aitahum tu'jibuka asal kata ajaba nek bahasa Indonesia dadi takjub. Apa takjub? Kagum. Takjibuka kagum. Gawake ka ing gawake menakjubkan, mengherankan. Ka ing apa? Ajsamuhum badane wong ajsamuhum jisime wong akeh ajsamuhum awake wong akeh ajsamuhum bodine wong akeh. Apa? Badane wong akeh. Wa yaqulu ngucap sapa akeh tasma asal katai samaa domir anta kamu tasma ngrungokake sira liqaulihim maring ucapane wong kaum ka'annahum kaya annahum ka'annahum Bedana pokoke mari sak temene mediana ka'annahum kaya sedene akeh iku khusubun. Ngerti khusubun? Bongkok. Ro bongkok. Karo. Wah, dudu wong desa berarti ngene. Ayo. Ranting tutu. Iku diberi ora wit kurma kan? Nggih. Ah, iku ana wite. Lah iki sing ana blarake. Ah, pelepah. Kowe pinter aku. Bongkok. Bongkok. Nek cara nggon aku arani bongkok. Bongkoke kelapa. Lek sing tipis-tipis iku blarak.
Nah, terus ana sing kaku, dawa, beting. Sada. Lah nek dikethoki ndek-ndek jenenge beting. Ngerti beting? Dadi sing dawa telicir jenenge sada. Nek dikethoki ciri-ciri jenenge beting. Lah sing gawedhe dhewe iku jenenge bongkok khusubun. Pelepah. Musannadatun angel. Musannadatun kang disendhekake. Ro. Sendhek. Ngerti sendhek apa enggak? Nyenden. Si sapu disendhek nang tembok. Lah bongkok disendhekno nang tembok. Musannadatun kang disendhekake. Kaya pelepah kurma sing disendhekake. Kanam kaya sedene wong akeh iku khusubun bongkok musannadatun kang disendhekake. Ya sabuna. Itu. Apa? Apa? Nyono sapa? Nyono. Berkeyakinan. Ya sabuna. Nyono sapa? Kullu sayhatin. Saben-saben sayhatin swara kang banter iku alaihim ing atase wong utahe wong akeh iku adu apa aduh aduhun kok aduh sih aduhun mungsuh utahe akeh iku aduh mungsuh fahdharhum mongko ninggalo sira ing akeh sira ing akeh hum katalahum mateni ngelaknati ing wong akeh sapa Allahu anna ya apa priye nek aku piye yuk pakuna dienggake sapa wong wa idza ra'aitahu lan nalika ningali sira Muhammad ing wong akeh to aji buka gawake sira apa jasamuhum jasate wong akeh badane wong akeh apa mang jisime wong akeh apa meneh bodine wong akeh wa iyaqulu lan lamun ngucap akeh tasma ngrungokno sira likali mari ucapane wong akeh kaanam kaya sedene wong akeh iku kusubun bongkok pelepah kurma musannadatun kang disendhekake ya sabuna nyono soake kula sehatin saben-saben swara iku alaihim ngeneki wong akeh
utawa akeh iku mungsuh fadarhum mongko ninggalno sira ing akeh qatalahum nglaknati ing akeh sapa Allah ana ya apa yuk pakuna tinggake sapa wong akeh ya ciri-cirine wong munafik. Dadi wong iku ganteng-ganteng nek wedok ya ayu. Waida raaitum tujibuka jasamuhum gagah wae ganteng tampan apa meneh? Handsome. Apa meneh? Beautiful. Jamilun. Amazing. Wa yaqulu tasma' liqalihim. Nek wae ngomong sampean merhatekno. Mergo apa? Omongan iku enak durung ana kuping. Menarik. Nek durung ana menarik. Dadi lek wae ngomong ngono wis nyemak kabeh, ngrungokno kabeh. Tau ro wong sing model ngono iku. Dadi rapat ngono ya. Usul. Nek wong iku ngomong kabeh ngrungokno. Kadang kan kene kae ngomong titik ngono wis diinterupsi karo liyane. Dibantah, tapi nek wong kumang ngomong kabeh ngrungokno, nyemak. Tasma liqauli nyemak sira kabeh. Kana musubu musanada. Kaya wong akeh iku apa? Bongkok sing di sandarkan. Ya sabuna kulla sayhatin alaihim. Nek krungu swara ngono prasane ngrasani awake. Nek krungu swara ngono prasane ngelokno awake. Ya sabuna kulla sayhatin alaihim. Nek krungu swara ngono kaya apa? Buka rahasiane awake. Humul adu fadarhum. Ngono iku musuh tinggalan. Mulane aja sampe hatut. Gak trimo katut, hatut. Saking nemen hatut sampean. Fadarum katalahum wa anna yufakun. Waketi laknati dening Allah. Bukan ya surat At-Taubah. Surat ke 9 ayat dari atas ayat 55. Sampun. Wajan. Ala tu'tiba kalam wa luhum ala auladuhum inama yu'idun wawu yu'adibahum biha fil hayati dunya wa tas'aqan suhum wa hum kafirun. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladum. Aja gawakake sira bondone lan anake, bondone akeh, sugih. Anak-anak ya ngono, ayu-ayu, ganteng. Tapi aja sampai apa? Hatut. Aja sampai hatut. Aja sampai ka. Innama yuridu waliyadibahum biha fil hayati dunya. Awak karep nyiksa di dunya. Wa tazaka anfusum kafirun. Lan ngerusakna awake wong akeh dalam keadaan kafir. Mane aja sampai apa? Hatut. Ya. Bukan meneh. At-Taubah 85. Tuh. Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum.
Innama yuridu ayyu adibahum fiha fid dunya wa tazaaka anfusuhum wa hum padha ya. Surat Al-Hijr surat nomor 15 ayat 87. Apa? Kak Jajak. Kak Jajak. Kak Jajak. Oke. Jadi ngene iku. Dadi apa awake dedeg piadeke iku apa? Menakjubkan, ganteng. Tapi aja sampai apa? Apa, Bang? Hatut. Aja sampai kepincut. Bukan surat Al-Ahzab. Ayat 19. Asihatan alaikum Faiza ja'al khawfu ra'aitahum yang duruna ilaika tadur ayunuhum kalladhi yuksha alaihi minal maut Faiza dabal khawfu salakukum bi alsinatin khidatin asihatan alal khair ulaika lam yu'minu fa'abata wa a'mala wa kana dzalika 'ala Allahi yasira. Wakai ku bakhil nalikane kabar takut datang koyok-koyok apa? Wong sing digiring nanggone kematian. Nalikane rasa takut hilang. Salakukum bi asinatin khidatin asihatan alal khair. Lesane ku landhep tapi medhit nanggone kebaikan. Naudzubillahi min dalik ya sabuna kulla saykatin alaihi. Dadi nek krungu kabar ngono kaya-kaya iku apa? Buka aibe wong iku mau. Tadi seakan-akan apa setiap suara iku ngeneki awake. Naudzubillahi min dalik. Mulane istilahnya apa? Mudah tersinggung, sensitif. Apa? Apa, Bang? Sensi. Jadi sensitif. Gak kena kesinggung. Tapi omongane Masya Allah menakjubkan, kok ngomong ngono sampean mesti ngrungokno. Padahal apa kok? Ora. Lane hati-hati ya. Cerita goro supaya diguyu. Iku gak oleh. Lu jadi ngene iku sifat-sifate wong. Nah, untuk bilaimin. Sampai di sini ada pertanyaan. Kalau saya takoni ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama wis paham sehingga gak perlu takon. Kemungkinan kedua gak paham belas. Takon tok gak apa tak takon. Mergo gak
Lah sampean termasuk sing di sing paham. Oke, Pak Lim. Nek misalnya iki wonten sing kentut ya, salate kan mundur. Nah, kula kan geser. Wonten sorban ini ku kesusahannya geser wonten apa? Bisa geser tapi sing dianjurkan maju. Sing burine maju. Lek geser kakean. Lek maju kan hanya beberapa baris. Misalnya telung sop kan cuma wong telu. Lah nek sampean pas di tengah geser wong piro geser iki, Mas? Ya bener geser tapi lek kakean kan. Dianjurkan yang di belakang maju mengisi sop yang kosong. Lah nek ngentut iku metune iku nang mburi, kanan kiri atau kanan. Langsung luncur ini. Ke belakang. Masalahnya apa? Sampean lungguh 40 luwih apik tinimbang mlaku ning ngarepe wong sing salat. Lane nek ana wong salat dihalangi. Kejaba lek anjene sik durung balik. Kayak siapa? Sapik. Sik cilik-cilik sik durung balik kan. Zain. Playon, uber-uberan, semaklum sian. Nek kaya Mumtaz 2. Aja sik dimaklum ya nek wis balik terus nabrak ngarepe wong sing salat, iku supaya dihalangi. Lah sing berot ae kotal. Kotal iku ora pateni ya ditukari lah. Lungguh 40 tahun iku luwih apik timbang mlaku ngarepe wong sing salat. Lah kok kadang gak ngerti ngontut marang mlaku ngarepe sop. Dadi mlakune nang ngarep apa nang mburi. Gak sampai nang ngarepe, liwat ngarepe. Nah, sop. Ada pertanyaan yang lain? Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.